Saking boten ketinggalan, kawula nyuwun pangapunten dumateng para leluhur kang rumeksa jagat cilik lan jagat ageng. Kawula arep nglajengake ngudari tuwuhing pusaka babar isi, babar makna ing jero kresang waskita. Ora mung wesi, ora mung pamor, ananging pusaka kang urip kedadean saka angin, geni, banyu, lemah lan kahyangan. Keris punika dudu barang ananging jalma kang tapa, kang semedi, kang dadi lambang kawicaksanan lan tuhu marang kawelasan Gusti. Warangkane gayaman Yogyakarta jangkepi pasemon dalem, sederhana nanging ngandhut kadang luhur, teges lan ngemban kawicaksanan kraton. Kayune cendana Jawa, wangi semerbak tan kelingan. Kayu kang mung tuwuh nang tanah suci, ngreksa aura sakrale pusaka. Gayaman iku lambang rasa legawa, andhap asor, nanging kuat ngemban tanggung jawab. Wong sing ngayomi ora mung mikir awake dhewe, ananging nglindhungi liyan. Ing warangka iki, keris dipun simpen ora mung kanggo dijaga nanging kanggo diuripi. Warangka iku omah, keris iku nyawa, ngerti omahe, ngerti isine. Keris punika kadya titisan Eyang Brajal. Dapure Brajal prasaja cendhek, tanpa sogokan, tanpa luk, nanging ngandhut makna dhuwur. Punika lambang titimangsane manungsa nalika lair saka rahim ibu, metu saka pepeteng tumuju padang, saka duraka tumuju rahmat. Braja tegese titis lan wasis. Wong kang ngagem dapur iki kedah tansah nglairake kawicaksanan anyar, gagasan jernih lan tumindak kang suci. Pamore toya mambek, pamor kang mirip banyu nglimput, milih kanthi tenang nanging mantep, ngagem aura kelanggengan. Toya iku banyu, mambek tegese mandek. Nanging ing kene mandeke toya iku dudu mandek mati, nanging mandek kang mapan, kang nentremke. Wong kang ngagem pamor iki atine kaya banyu bening, iso nyumurupi, iso nampa, iso nyiramati kang kobong. Toya mambek nglambangake kepribaden kang dewasa, sabar, lan siap dadi panglipur. Tangguhe Tuban Sepuh, kutha pesisir, papan pandalemane para wali, pertemuan budaya Majapahit, Islam lan kearifan lokal. Tangguh Tuban ngandhut sifat kuat, tegas, ananging alus, kaya banyu laut kang sumeh, ananging bisa ngamuk. Keris Tuban Sepuh warnane ireng kemletek, pamore kadang kala nyempyak alus, ngandhut kawaskitan lan dadi jimat kang ngreksa pemilike saka pengaruh ala. Tuwae nambah kawibawan, ngudari alangan lan maringi pituduh batin. Wong kang temen-temen bakal diparingi tuntunan saka lelembut kang nunggoni. Keris punika ora mung pusaka kanggo pajangan, ananging guru kang sepi ing pamrih, rame ing gawe. Sapa kang bisa nyelami makna keris Eyang Brajal iki bakal saged nyawiji karo rasa sejati. Gayamane ngajari supaya ngayomi, pamore ngajari sabar lan waskita. Dapure ngajari lahir batin lan tangguhe ngajari supaya tangguh atine. Mula pusaka punika kados pelita,
Yen digawe wong kang peteng atine keris bakal sepi. Nanging yen digawe wong kang padhang ati bakal madangi donya. Mugi keris punika tansah maringi wilujeng, waras, waskita lan kawicaksanan tumrap sedaya. Nuwun, matur suwun.